Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, harapan sepi. Rai saiki. Jadi saiki aku kate gawe kompos. Tuh pipis. Lego. Balik mana guys? Prone mang kudu jlet nemen. Jadi ceritane iki neng omahku kan sekitar omahku akan akeh barongan. Jadi nek ben angin ben dino ya ora wusu. Don sampai sakmene numpuk larane. Jadi nek diobong eman polusi gara dodo sesek asma. Ya wis iki iso bermanfaat digawe pupuk kompos ya sesuai ambek sing tau tak omongno lho videoku sing wingi-wingi. Carane timang sampah wis tak pilah-pilah dadi sing plastik, kacapan plastik tak rumah dhewe meneh ana kanggone ya kanggone ya manfaat juga gak sekedar diobong atau dibuang. Terus sing sampah godhong spring atau daun bambu iki tak jane wapi guys. Nek digawe pupuk nang tanduran iku wapi. Nek gak percaya takok dokter. Lho, dokter harus. Apa? Insinyur pertanian. Nah, nomor. Iki pokoknya wapi gawe tanduran. Awakmu sing seneng tandur, iki kan selama iki rupane wis wakil sing seneng tuku kembang, tuku tanduran lah. Nek gawe pupuk sing tuku iku larang. Nek tanduranmu situk, tanduranmu akeh, tukune ya akeh. Nek kon duwe ana utang, ayo emang sakmene 5.000 ya. Kemana sakmene? Tambah. Wis oke, iki dadi wis tak lumpukno. Tak jane wis tak lumpukno. Suwe, ana sing suwe, ana sing nyar. Nah, saiki sadurunge diolah atau dilebokno iki ayo gawe apa nek ngarani wong-wong iku sing kanggo nyempetno lah, kanggo nyempetno. Jerene sih sak wulan dadi tapi delok ae. Nah, carane iki nah aku duwe E4 pertanian ya sing warnane kuning. E4 sing warnane coklat iku dudu pertanian, iku kanggo perikanan, kanggo campurane ngombene Pak Lele, Wah mujair, walendo, yo kewan-kewanan lah. Jadi iki kita kira-kira ae, tak jane ukurane sak botol iki kanggo sak liter. Nah iki kayak aneh 20 liter, jadi iki campur 20 liter. Oke, sing iso ngitung ayo melok ngewangi ngitung. Sing gak iso ngitung out. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga berhasil. Ini sembarang kudu kerja keras. Gak oleh meneng-menengan, sembarang tuku yang kedua zaman kena pandemi ini yo angel ndelok duit. Wes saiki aku gak kerja nganggur. Ngomong ae lali piro iki mau. Waduh. Piro yo? Riban. Modelnya cepet. Ya, 10. Lekor
24 selawe. Oke. Sakjane sakmene iki kurang soalnya aku makan untuk nempuk wakeh tapi sebab lah kok dibantu mbek udang-udang dedek. Aku nek tuku maneh kan duwe. Tangono ya. Terus iki tong sijine iki godhong pring ya tak kei banyu iki apa tak gawe apa iki engko tak gawe sing jenenge POC apa POC ya pupuk organik cair bedane nek iki gawe godhong pring sing engko dadi pupuk kompos iku kena digawe media tanam campuran media tanam ambek tanah sedangkan nek iki kena mbok siramno sak minggu pisan POC atau godhong pring iki engko dadi wapi. Jadi aku belajar guys supaya tanduranku gak sampai kena kimia. Jadi semua organik. Apa utang-utang itu ya? Dan sahur gak apa-apa nih itu. Lon, kameramen pencilaan. Gak sok meneng. Masih turu yang ngono, padha ae pencilaan. Oke. Saiki lho, tibake sing klatak-klatak emang udakku dincaki. Wadah. Iki lak yo goyangane gak sok enak iki. Nah. Ini iki yo kanggo apa? Ngene apa? Sampai dewan ini. Sakjane iki paling apik maneh dikai molase. Ya. Nek gak ono molase dikai gula abang. Woi, aku eling. Kulkas ono gula. Sik, sisan. Iki ibune sing bener iku udake digoyang. Seh. Tarik sih. Loh ya. Bisa semongko. Dah deket kasen. Iki guys, lurus untuk kari-kari. Bismillah. Nah, nek wis ngene disiramno. Roto. Marono durap. Awakmu seneng ngene. Enak. Jadi barang iki dhewe ono rasa bangga. Barang kok dhewe. Mbane barang kuku. Kami ngelarek ngomong aja. Biyen Aku jarang ngomong. Aku aslinya pendiam dan pemalu. Oke, saiki tak durunge telepono. Toto dilemeki. genteng guys ketur Sampai enak. Eling cilikanku biyen. Biyen pacaran. Sampai kema-kema.
apa tak kei lemek pengalamanku wingi nggon iki terlalu pendek, terlalu rendah, terlalu apa lah. Jadi nek waya udan ngene iki banyu nggone banyu, dadi kecemplung banyu terus. Dadi akhirnya suwe dadine. Nek dadi sih dadi, cuman suwe. Nah, awak dhewe kan kepengin cepet supaya iki sik dadi nang dadi pupuk kompos nang nek digawe nandur. Soalnya bibitku akeh, bibit sayuran akeh. Don, pajul pertanyaannya ra. Klik, wokak, kayak wong itu. Dicampur. Sing dukur gede. Yo, kok. Bisa. Oh, aja. Wis, yang dukur wis dianu dikucuri mana? Dicurut-curut mana? Mari Sam. Mari adik, mari mas. Gak diperiksa. Lu, kalau mungkin guys. Unik. Gak ketemu kan? Babes, kok semoga kak nyokot, nek ngemut tok. Tadi awakmu nek ono laran aja ngawur. Woi, iku duduk permen, jemut. Aku lho. Wow. Kawan. Nek kamu duwe laran, aja dibuak, aja diobong. Sampe ngene. Nek ngomong apa gak duwe karangan, gak duwe nggon, gampang. Carane lebokno plastik abang. Cancang rapet, nek ono E4 mang ya ki ono E4 nek gak ono ya gak apa-apa cancang rapet wis delen. Wis susah ngelak dadi. Wis mari. Sakjane sik akeh. Berhubung lu gak kuping surup. Gak oleh kena barongan surup-surup. Gak wedi apa-apa. Aku wedi didik-didik dari kabeh. Ya pokok intine iku mau dikai cairan iku mau. Ojo stres-stres temen. Nyemek-nyemek. Apa bahasa nyemek-nyemek iku? Ya antara garing mbek gak. Terus bareng ngono Lembab. ditutupi. Wah, pirek berpalir. Tapi nek wis mari ngene, ojo lali. Nek koper sak minggu pisan. Utawa nek gak koper ya 2 minggu pisan. Iki dibongkar. Ngurap maneh terus engko dilebokno. Terus mari kemulan ngene direp maneh. Soalnya nek gak ngono, gak mateng. Kayak nek udan-udan terus bengi-bengi kemulan tok gak lapo-lapo. Ya gak dadi apa-apa ya. Gak enak, mek anget tok. Gak lapo-lapo. Di seminggu kas bongkar. Gurap balik nang maneh. Terus ngono sampai sak matenge. Ngene ono sampah liyane ya gak apa-apa dilebokno. Wis ngene. Suwun dulur. Mergo iki wis kate magrib. Wis surup. Wis
suwun wis nonton videoku sing gak tayang tapi insya Allah bermanfaat. Sing penting pokoknya nek iso barang-barang sing mestine mbok anggap gak kanggo itu ternyata ada manfaatnya. Jadi ya apa carane barang-barang sing gak berguna iso manfaat. Jadi awak dhewe gak akeh-akeh ngetokno duit. Ya, pisan maneh matur suwun. Ojo lali like, subscribe, comment, and share. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.